wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin mahim amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya saderengipun nglajengaken ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'allum kados biasanipun. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi thahirin lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratil jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan al-Husain, Sayyidina Hasan al-Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasyaratil bil jannah wa jami' ummahatil mu'minin radhiyallahu anhum wa ali baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa itrati wa jami' sahabat dan muhajirin wal ansar man tabi'ahum wa tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'il awliya wa masyaratil ardi wa magharibiha khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Hasan Asy'ari, Syekh Baharuddin An-Naqsyabandi wa jami' ahli tariqatil muqtabarati wa ahli silsilatiha wa jami' al-awliya ila qatabul nukhba qutbul najib qutbul abdal qutbul jalillah qutbul ghaus qutbul umran wa jami' al-awliya kullihim syairul lillah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadratil jami'i al-awliya tis'ah wali sama wal awliya wal ulama wal sulama wal mujahidin wajrul mujahidin jamil awliya kullihim wa jamil awliya wal ulama wal sulama wal mujahidin fi wilayah wa hawalaya wa fi Jawa wa Nusantara kuliah khususan alhamdulillah panjang wa usuli wa quluhin wa jami'i al-awliya tis'ah khususan Sunan Ampel, Sunan Gresik, Sunan Giring, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo, Sunan
Tunang Sunan Derajat Sunan Kalijogo Mulia Sunan Kudus Sunan Gunung Jati wa usulihim wa furu'ihim wa masyaihim wa dalamihim wa masyaihim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyayikhina wa asatidina mu'allimina murabbina khususan murabbina mursyidina hadratu Syekh Halil Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i mu'assisi wa masyayikh wa alamahi pondok pondok peta khususan wa Mustaqim bin Husain wa Abdul Jalil Mustaqim wa Abdul Qadir Mustaqim wa Halil Mustaqim wa Muslim wa Hasulullah wa Zaid wa Sadiq wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i muassisi jami' ahli pondok pesantren Kiai Mojo wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i ikhwanihim wa ashabihim man yurdunahu munatala wa ma'amata ilaihim wa usulihim wa furu'ihim wa khususan hadrati barudiyan syah wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i muassisi wa syekh wa alamahi pondok tambah beras wa Syekh Ahmad Said wa Asura Abdullah Abdul Hamid Hashim Idris Abdul Hamid Abdul Hamid Hashim Idris Abdul Hashim Kainaji Abdullah Abdullah Abdul Jalil bin Abdul Rahman Kiai Abdul Irfan Kiai Jamaluddin Ahmad Kiai Sultan Abdul Hadi wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-jami'i masyayikhina wa azayid masisi masyayikh wa lama ila hadratil lama khususan Hasyim Asy'ari wa Rasulullah bishisan suli wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa dalamihim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i jami'il mu'allifin al-musannifin wa mu'allimin al-muta'allimin al-majalis al-ta'lim kuliah wa khususan mu'allifin dalam kitab al-hikam Syekh Muhammad Sakandari wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhih wa dalamihim wa jami'i al-awliya'i jami'i ma'amdan suruna wa yasrafunahu khususan Syekh
Ibnu Ajib, Syekh Asyarqawi, Syekh Ibnu Abbas, Syekh Azharuk, wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa tanamilihim wa alihim wa man intasaba ilaihim awmul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratil jami'i. Summa ila hadratil jami'i man suruna Islam wa yansuruna wa yajaduna bi banyakan wa hawaliha wa usulihim wa furu'ihim Allahul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadratil jami'i walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa awalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhawatina rahamina wa aqrabina warhamina wa aqrabina wa asarina wa asabina asabil huquqi wajibati alaina wa jami'il muslimina wa muslimat wal mu'mina wa minat al-ahya'i wal amwat. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah hadrati jami'i. Ila hadrati abina Adam wa min Hawa wa jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada wa shalihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wa malaikatil muqarrabin wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i wal amwat. Allahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadratil jami'i. Ila hadra wali khusuli amalina wa qada'i hawaijina wa tadwiri qulubina wa subuti imanina wa salamatina wa dunya wal akhirah wa tukurina fil dunya wa fil wa ismatillah kifayatillah alamanya tubuna nabil haqqi wa bil haqqi fid dunya wal akhirah wa jami'i wa li husuli amalina wa li khidri azwajina dzurriyyatina wa taramilina bitan wa fahishina wa maqatan wa li imarati baldatina Indonesia biladil muslimin bil iman wal islam wa ni'ma wa raha wal aman wa tumanina bi barakatil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadratil jami'i. Wa salajengipun maos doa ta'alum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana
hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal bi'ali ya qa'imam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Mahmudul Fatihah. Iya kana abdu iya kana sa'in itu Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki intun doa nggih. Intun doa keluarga saking Pak Slamet Sudi. Kagem setunggal Mak Samini, Pak Basori sekalian, Mbok Wiji sekalian, Mbak Bibit sekalian, Mbok Anjar sekalian, Mbak Karto sekalian, Bapak Bambang Sutrisno, Rasulihim wa Qurunihim, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Keluarganipun Bapak Wawan pinten doa datang Bapak Sutomo, Bapak Darmaji, anak sepupon Musudia, Bapak Darno sekalian, Mbak Kamari sekalian, Rasulihim wa qurunihim lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagem keluarganipun Bapak Sawal, Bapak Dasar, Pak Soima, Soimun, Mbok Kasana sekalian, Mbok Kasim sekalian, Mbah Sariman sekalian, Mbah Makali sekalian, Ibu Mujia sekalian, Rasulihim wa qurunihim lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagem keluarganipun Pak Dwi Sarwoko, Mbah Darmo sekalian, Mbah Marto sekalian, Mbah Bandi sekalian, Mbah Mulun sekalian, Bapak Joyoman sekalian, Mbah Tawilah, anak Nabil Ahmad Nasihin, Rasulihim wa qurunihim lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ijtihaduka fima tuminalaka
wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu mempeng sregep fima ing dalem ngurusi penggawean golek rezeki dumina kang wis dijamin apa malaka kedue sira. Wong rezeki iku wis dijamin Gusti Allah, olehmu goleki kok mempeng. Mempeng lho, lek ora mempeng ora apa-apa. Mempeng nyruwegepi sampai ninggal kewajiban. Sementara watak surukalan olehmu sembrono kegedean iki apa perlu nemek disuda outpute sing digedhekno volumene mix sing disuda terus volumene output sing digedhekno watak sirukalan olehmu sembrono bima ing dalem tugas kewajiban tolaba kang nyupre sapa Allah merintah sapa Allah mingka marang sira iku dalilun dadi bukti ala intimasil basirah ing ngatasé piceke mata ati. Nek mripat zahire malah awas tapi atine sing picek mingka saking sira. Jadi nek ngibadah aras-arasen tapi lek nyambut gawe sregep iku wong atine picek ngoten mawon nek disimpulno. Sing dimaksud picek niku piye? Ora duwe rasa. Ora duwe rasa. Lha kaya ngeten iki. Kula wis disuguhi to niki, wis dijamin maksude, wis disuguhi. Lah kula ditugasi kon ngaji. Jenenge matuliba, ngaji iki sing dijaluk kula dikengken ngaji. Sedangkan kebutuhan kula wis dijamin. Lah kok kula malah pamit. Nun sewu kula tak medal sekedap ados wedang. Nggih. Ngaose mengke mawon. Kira-kira batinmu piye? Kiai kaken wedang kaya ngono ta? Ora iso mbedakno ndi tugas ndi sing dijamin. Jenenge dijamin ku ora usah mbok urusi wis diurusi. Lah kok kowe melok-melok ngurusi. Tenemenen. Ya nek sekedar ngombe, ngangkat ngono gak apa-apa. Rezeki iku karek nampa sak jane. Dadi lek nyambut gawe kok sampai muni ngene, wah iki lek ditinggal salat, wah tokone tutup, rugi aku. Nah iku jenenge gedhekno mempeng oleh golek rezeki, padahal rezeki kuwi wis dijamin. Wong barang dijamin kok lek goleki nemen-nemen ngono. Ya sekedar ngangkat, sekedar buka gak apa-apa, tapi lek leren golek ning warung kono ya jenenge kenemenen lah ijtihad. Sementara ditugasi kon ngaji malah ditinggal. Niku jenenge kiai ra duwe rasa. Nggih, kiai ra duwe rasa. Mulane lek enek wong alasan ra kober ibadah, enek wong alasan ra kober ngaji, mergo alasane nyambut gawene terus, lah iku jenenge wong ora iso nimbang. Ndi sing penting, ndi sing ora penting. Dan asai utawi wiji-wiji almat munu kang dijamin lil abdi kedue kawula iku wa utawi syai'ul madmun iku rezekine kawula. Sing dimaksud dijamin kuwi apa? Ya rezeki kuwi alladzi kang yahsulu kang bisa hasil lahu kedue kawula bi kelawan rezeki mang apa sing hasil kiwamu wujudihi kelengkapan wujude kawula fi dunya ing dalem urip ning donya. Rezeki lho ya. Nek kesenengan dhewe neh. Nek sing jenenge rezeki iku mesti dijamin. Ora mbok goleki lah dijamin. Nggih. Tapi lek kesenenganmu, lah kuwi sing marai sibuk lah kesenengan kuwi. Kurang ngene, sing muni kurang ku menungsane.
Tapi lek cukupe rezeki iku karo Allah mesti dicukupi. Nah, tapi lek kowe muni kurang, ora nek enteke. Jadi Mas yo kowe iki nglumpono gabah sak kintal, sing mbok dang yo ora nek sak kilo, ya. Wong siji niku sedina mek mangan 3 on. Ora akeh ya. Pokoke kowe duwe beras 3 on, kuwi jane wis iso mangan pisan. Tapi lek ora duwe beras 50 kilo ngono kaya ora iso mangan lah. Tambahane sing 50 kilo kuwi sing jenenge ijtihad. Olehmu ngoati-ati tenanan bab rezeki, tapi lek dikongkon ngibadah sak penake dhewe. Padahal ngibadah kuwi sithik oleh akeh. Mbek patang jengkingan ngene oleh swarga. Tapi lek kowe golek rezeki oleh mbunjengking ping pira? Macul kuwi rukuk itidal ngono ping pira? Rukuk itidal ke jam 6 sampai jam 10 kok tambahne jam 1 sampai jam 4 mek oleh 100.000. Ya. Tapi lek kowe salat mek rukuk itidal ping 4 sedina ping 5 berarti 17. Mek jengking ping 17 tok ae oleh swarga sing ora ana enteke. Lho kok milih sing 100.000 dienggo tuku rokok entek. Ngono. Nggih mboten? Iku picek ora ngono kuwi. Ora iso mbedakno ndi sing larang, ndi sing murah. Iku jenenge wong picek ngono kuwi. Kadhe upama kowe ora oleh 100.000, pokoke kowe urip ngono jane ya wis dicukupi mbek Gusti Allah rezekine. Buktine ya cah cilik-cilik kok mek ngompal-ngompol ora tau macul ngono ya. Klambine apik, susune tepak ya ora. Kowe tau tumo nenek bocah blonjo dhewe ning Indomaret ngono. Ora enek. Iku jenenge dijamin. Ngoten. Sing jamin Gusti Allah lho nggih. Nggih, dadi teng mriki niki lah intimasil basira niku lek bahasa kasare imane padam ngono. Dadi gak iso ndelok kahanan sing sak mestine. Dadi wis dijamin mbek Gusti Allah kanggo adeg-adeg urip niki. Wa makna kauni utawi maknane anane madmun iku madmunan diarani madmun dijamin. Sing dimaksud dijamin iku piye? Anallaha sak temene Allah iku ta'ala Allah iku takafala wis nanggung mestekaken sapa Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono cukupe rezeki. Malah wa faragholan ngongkon nganggur sapa Allah alibadah ing kawula anhu saking soal rezeki. Jane ora usah mikir nemen-nemen wis nganggur lek bab rezeki kuwi. Tapi lek bab ibadah sregepo ngono sakjane. Walam yatlub lan ora merintah sapa Allah minhum saking kawula ora merintah al ijtihada ing nemen-nemeni nyregepi bisa ing dalam usaha fihi ing dalam soal rezeki walal ihtimami lan ora usah merehatanaken ora usah prihatin lahu soal rezeki. Wis to. Wong Mas yo kowe ning dia enggon tetep wis enek film terkenal jenenge Tarsan to ya. Tarsan iki ora enek mboke, ora enek pake kok ya enek sing ngurusi. Nggih. Urip ta apa enggak? Nggih, mulane ora usah kuwatir. Aja meneh kok menungso, ngono. Napa? Cicak niki lho, mek wirawiri ning tembok ngono tok kok ya enek nyamuk mara. Padahal cicake ra duwe lar, gak iso mabur, nyamuke malah iso mabur. Tapi lek wis dadi rezekine, ya nyamuke mara ndelalah. Paham nggih? Mbok mosok ngono gak yakin ngono. Enek wedhus iki lho. Wedhus ora tau repot golek tukang kon gawekno kandang ngono. Wedhus iki duwe kandang dhewe-dhewe. Ya ora. Ya duwe bojo, anake akeh ngono. Ya ora repot golekno pangan anake. Mosok ketok ndelok ngono kok ora ngandel. Jadi nek soal rezeki pancen wis dijamin karo Gusti Allah. Menungso kok ora usah ribet soal rezeki. Mergo sejatine tugase menungso ki ngibadah. Sing dimaksud ngibadah piye? Manut perintah Allah. Ngono sakjane. Upama kowe nyambut gawe, kuwi aja salah niat. Nyambut gawe aja niat golek.
Niki sing arang-arang dieling-eling. Umume wong muni nyambut gawe mesti omongane golek nggih. Padahal sing bener ora golek. Wong nyambut gawe iki dundum. Apa? Dundum kemampuan. Sing iso nukang, dundum lah nukang. Sing iso jahit, dundum lah iso jahit. Ngono sakjane. Lah mbok niati golek rugi. Lah gak rugi piye? Kowe oleh 100.000 klambi sitok. Mengko klambi sing dienggo wonge 2 tahun 3 tahun gak entek ya. Ya ora? 2 tahun gak entek. Tapi sing 100.000 mbok pangan 2 dina rugi ora? Rugi sakjane ngono lho. Wong nukang ya ngono, iso gawe omah, omahe magrong-magrong dinggoni sing ngongkon ya. Sampai puluhan tahun. Lah sing oleh opah entek lah. Mulane lek kowe muni golek iku sakjane rugi ngono. Wong kowe iso nukang ki ngelmune Gusti Allah. Iya, ngelmune Gusti Allah. Dadi wong nyambut gawe iku aja niat golek. Walik lek niatmu golek. Justru niate dundum manfaat. Apa? Buka warung ya niat dundum manfaat. Yen ingsun buka warung, ewang-ewang sing ora kober masak. Ngono. Niat ingsun buka kios, gampangno wong sing butuh-butuh blonjo. Upama desa kene ora nek kios blas. Nek tuku obat nyamuk kudu ning Bandung ngono kan ya. Upama gawe nek toko kain, pengen tuku klambi kudu ning Bandung pabrik kain ngono kan ya. Dadi enek bakul kuwi niate aja golek. Mergo lek niat golek ternyata rugi. Sing nunggoni kowe, sing mangan ora kowe, lho rugi ora? Bakul pecel kuwi lho. Jam 3 bengi wis melek, ya. Engko sing mangan masakane sapa? Wonge wis turu ya ora? Mangan dhewe rawani. Rawani to malah dieman-eman to. Enek bakul kios dodol permen. Mbok putune njukuk permen lak, aja le dagangan ngono ta. Lah ya sing nunggoni kowe sing anu kowe kok kowe mangan gak wani. Mek diopahi bati pirang rupiah. Jadi nek diniati wong dagang kok golek bati, iku gak tau oleh bati. Wong nukang kok golek opah, opahe iki ora nyucuk ngono. Barang sing mbok hasilno ki awet dienggo wong, tapi kowe dhewe opahe mek sithik lek mbok iku mbok niati golek. Tapi lek kowe niat aku makili Allah dundum manfaat, lah iku kok dimulyakno karo Gusti Allah. Ngono lho maksude niku. Mulane ora kok salah wong nyambut gawe, tapi niate sing salah. Nggih, niate sing salah. Mulane yo aja sampai nyambut gawe iki ninggalno kewajiban mahdhah kaya salat, nggih, kaya golek ngelmu niku aja sampai ditinggal. Wasai'u tawiswi-wiji al matlubu kang diperintah minal abdi saking kawula wa utai syai'ul matlub iku al amalu amal alladzi kang yutawassalu kang dienggo lantaran bihi kelawan amal ibadah kuwi iso lantaran ila saadatil akhirati maring kabejan sing awet ning akhirat kuwi lho. Nek kowe ngibadah kuwi saluran dienggo awet urip sampai tok akhirat selawase-lawas. Tapi lek kowe nyambut gawe oleh opah kok mau mbok nggo rokokan 2 dina entek. Nggih. Padahal olehmu iktikaf nutuki tatah. Ora mek iktikaf mandek lho ya, iktikaf karo nutuki tatah kuwi 3 jam 4 jam. Mek oleh 150.000. Lah mongko kowe lek iktikaf Jumatan mek setengah jam ngene seminggu pisan. Oleh ganjaran sing ora nonteke lho. Lah barang apik regane murah ora mbok tuku ngono lho. Enek barang gelis entek mbok belani kelangan ambekan pirang-pirang ambekan ya. Sila ngedhung kreng Daud. Pirang jam kuwi wong Daud iku. Nggih ta? Padha-padha silane lho ya. Sila ning sawah jenenge Daud, lek sila ning masjid jenenge itikaf. Kuwi oleh adoh banget. Lha kok kowe gak paham. Kate wal qurbilan bisa parek minallahi taala saking Allah taala wujude min ibadatin rupa ngamal ngibadah wa taatil lan taat marang Allah.
Wa makna kaunihi utawi maknane anane ibadah iku matluban diperintah. Sing dimaksud diperintah iku piye? Anahu sak temene ibadah iku muwakkalun dipasrahaken ilakti sabil abdi maring penggawene kawula lahu maring ibadah mang wajtihadihi lan oleh nemen-nemene kawula fi dalam ibadah iku jenenge matlub. Kamu ditugasi untuk sungguh-sungguh menjalani ibadah. Wa muraati syuruti lan ngreksa pira-pira syarat ibadah, wa asbabihi lan proses ibadah, wa auqati lan wektu ibadah. Kuwi sing kudu diperhatekne. Dadi aja diwalik ngono. Engko ae salate aja muni ngono, justru salat kuwi didhisikno. Krungu azan zuhur ya ndang salat bar kuwi nyambut gawe. Wong ora dilarang lho nyambut gawe ya. Tapi aja sampai ninggal sing wajib iku mau. Jajal hitungan. Kowe lek nyambut gawe buka toko. Kudune buka toko jam 7 pamane sampai jam 5 sore. Oleh badhe pira? Kira-kira upama apa hasil dodolane sedina iku oleh 2 juta pamane. Batine paling-paling ya nek 10% ya mek 200.000 ta. 200.000 ta? Lah upama olehmu buka toko iki mek mesine jam 7 sampai jam 5 sore. Terus olehmu buka toko mek jam 7 sampai jam 8 ngono tok. Kira-kira hasil ora? Loh, buka toko mesine jam 7 sampai jam 5 sore. Tapi olehmu buka mek setengah jam esuk tok. Oleh bateri ora? Mesti gagal. Tapi lek ngibadah ora. Salat zuhur kuwi mulai jam 12 sampai jam 3. Ora usah buka salat terus sampai jam 3, enggak usah. Cukup salat zuhur 4 menit wis. Dianggap salat zuhur sampai jam 3. Lan yo wis kasil oleh swarga. Lho. Penak ora sakjane ibadah kuwi. Jadi lek ibadah kuwi ora usah terusan sakjane. Paham? Ora usah terusan. Kuwi poso kuwi ora usah setahun poso terus. Setahun ini poso 30 dina mbek Gusti Allah diitung setahun. Lho paling penak to. Jumatan ora usah bendina. Ya, cukup seminggu pisan ngono wis dianggap sak minggu wis Jumatan terus. Ibadah itu carane ngono kuwi, ngono lho. Jadi zakat kuwi ora bendina zakat. Zakat iki setahun pisan. Nggih, zakat dagang setahun pisan. Zakat panen pendak panen. Lek ora panen ya ora wajib zakat. Lha lek ora panen ora wajib zakat. Jadi sakjane ibadah niku enteng banget. Cuma menungso picek iku mau salah leh mandeng. Salah leh mandeng ngono. Barang larang regane murah ora dituku, enek barang remeh regane larang malah dituku. Lah itu kan diarani picek iku mau. Mboten. Wa bihaza kelawan iki cara jarotus lumaka apa sunnatullahi tatanane Gusti Allah fi ibadin dalam kawulane Allah. Pancen Allah gawe ngono kuwi. Lek bab sandang pangan Allah wis jamin. Tapi lek bab swarga kudu kuwi sing mara. Tapi marane ora angel, enak to? Marane cukup ning masjid tapi wis iso teko swarga. Marane cukup 3 menit wis iso teko swarga lho. Penak to? Nah, lah kok kula panggah teng mriki. Lah apa kesusu ning swarga bila kesusu ora apa-apa ngono lho. Nggih. Karo Gusti Allah wis ditata kok malah kowe pengen nata. Wis paling penak sakjane. Wa dimang kala wis dawuh sapa Allah taala fil maknal awali. Ing dalem makna sing pertama yaiku jaminan iku mau. Aladzi kang domina kang jamin hu ing ladzi sapa Allah taala lil abdi kedhewe kawula Gusti Allah le dawuh piye? Wa ka'ayyim min dabbatin. Ora menungso tok lho Gusti Allah le dawuh. Wa ka'ayyim lan kabeh min dabbatin saking gegremetan. Gegremetan iki ya pokoke sing wirawiri.
Ya maksudnya isih urip. Wedhus ya ngremet ya wirawiri. Pokoke sing ngolah ngalih ning dhuwur bumi iki. Ngono. Iku latah milo ora perlu nggawa. Apa dabah rizqa ae ngrezekine dabah. Apa perlu? Enek apa jenenge wedhus ngalor idul gendong sugat ngono kan ora usah ta. Kowe iku tengak-tengok ning kamar ngono ae. Iku Gusti Allah wis ngodot pari. Gusti Allah wis ngodot wit pelem woh. Golek wohe pelem sing mangan kowe. Pitik ngendhog sing dadar kowe. Lho kurang piye ne? Enek wedhus lemu mbok beleh dadi sate sing mangan daginge ya kowe lho. Kurang piye ne Gusti Allah oleh nata. Ora usah mbok gawa dhewe. Ora usah ngalor ngidul nggawa cempe ngono. Lah kok mbok gawa Kang, aku arep nyate kok. Ngono malah goblok ngono. Arek mampir nek warung sate mampir, ora usah nggawa dhewe to. Ora usah nggawa dhewe, iku jaminan saka Allah. Kabeh dabah sing gremat-gremet ning bumi iki kuwi rezekine ora usah digawa. Iku mang cicak iki ya wirawiri ning tembok ngono ae. Ora usah nggawa nyamuk ngalor ngidul. Ya. Pitik ora usah mikul pari ngalor ngidul to. Kowe nek wong mepe pari karek notoli ngono enak to. Lha nggih sakjane ngoten niku. Tapi ora mbok delok mergo picek iki kok mau. Nggih. Allah utahe Gusti Allah iku yarzuku maringi rezeki sapa Allah ing dabah wa iyakum lan kowe menungso. Dabah-dabah kuwi kabeh dikai mangan mbek Gusti Allah termasuk kowe karo Allah dijamin. Ngono. Kowe iki mangan mie ning banyakan, pabrike mie sing gawe ning Jakarta kono. Apa perlu kowe nyusul dhewe ning Jakarta? Enggak usah. Delalah yo enek bakul sing ngusungi kok Jakarta digawa ning Kediri ya. Kok Kediri digawa ning banyakan. Ning banyakan kok arek moro ning kios. Kadang-kadang kok saiki malah ora usah moro. Cukup tunyuk-tunyuk ning HP ngono wis moro dhewe wis. Allah bener apa ora dawuh? Dabah kuwi ora perlu nggendong rezekine dhewe, Allah sing maringi rezeki. Lha iya tenan, sing ngobahno Gusti Allah kabeh. Iku jenenge bab jaminan. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala fil makna sani ing dalam bab ibadah. Aladzi kang tolaba kang merintah sapa Allah ing kawula minhu saking ibadah mang. Gusti Allah dawuh piye? Wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Wa lan sak temene kelakuan iku laisa ora ana lil insani kedue menungso apa ilama kejaba ngibadah saakang wis nglakoni sapa wong. Wong sing ngibadahe maca Quran ya oleh ganjarane maca Quran, sing ngibadahe ngaji oleh ganjaran ngaji. Endi sing mbok lakoni ya kuwi sing arep oleh ganjaran. Iku bab ngibadah. Tapi lek soal rezeki gak ngono, mestine lek nganggo cara nomor loro iki, endi sing nandur ya kuwi sing mangan. Jajal. Upama rumus iki dienggo tenan, kira-kira sida mangan apa ora? Kaya ngene iki. Iki tak ombe, padahal aku ora melok nandur. Enek jahe. Mestine sing kudu nandur jahe aku. Mergo sing arep ngombe wedange aku. Enek legine berarti kudu gawe gula dhewe. Ayo jajal. Nek nganggo rumus ibadah lho ya. Nek ibadah kan ngono. Sing ngamal ya kuwi sing oleh ganjaran. Nek ngamale salat ya ganjarane salat, ngamale maca Quran ganjarane Quran. Paham? Tapi lek rezeki yo nganggo cara ibadah sampai kiamat ra sida mangan kowe ayo. Ayo. Arep mangan sego berarti sing nandur pari kudu kowe dhewe. Jenenge nandur kudu nganggo pacul, sing gawe pacul kudu dhewe. Gawe pacul kudu enek wesi, sing nambang wesi kudu kowe dhewe ayo. Sida macul apa ora? Yo ngongkon wong lho jere nganggo rumus kok mau kok. Sing nganggo ya kuwi sing tandang. Lho jajal. Hasil ora? Gak sida hasil. Mulane bab rezeki Allah sing jamin mergo lek kowe dhewe sing ngurusi jelas ora iso ngono lho. Lah sing ganjaran ya Allah sing gawe, tapi digawe gampang mbek Gusti Allah. Ngono.
Jadi kowe nandure ning donya cukup rukuk sujud ning karo Gusti Allah wis dicatet ning akhirat ana swarga. Lho, paling penak to sakjane dadi kawulane Gusti Allah. Lah kok gak manut. Jadi rezeki digawe gampang kowe ben penak, ganjaran digawe enteng kowe ben gelem sakjane ngono. Lah kok malah kualek oleh nganggo lakon. Sing rezeki mbok temenani. Ning nyatane ya panggah sakmono tok ae, ya ora. Lah sing ibadah mbok tinggal pisan, malah ora oleh bagian apa-apa. Lah niku jenenge wong ora ro lakon. Ngoten. Mulane kula jenengan dipun dawuhaken teng mriki wonten dawuhipun Allah tenggene hadis qudsi. Gusti Allah dawuh, ya abdi kawula ingsun atikni bima amartuka wala tu'alimni bima yuslihuka. Ngoten dawuh Gusti Allah. He kawulaku manuto aku. Wong manut paling penak to. Monggo yi pinarak manut. Penak to? Ora usah. Mboten. Kula tak golek kursi dhewe. Malah medheten to. Nggih. Mboten. Kula tak munggah dhewe ora iso munggah. Karek meneng ae diunggahno kok. Ya ora. Lah iya, wis penak sakjane. Jadi apa-apa kuwi sakjane wis ditata mek Gusti Allah. Wis tak manuta ae. Atik manuta sapa sira ning ingsun fima ing dalem ngibadah. Amartu kang wis perintah sapa ingsun ka ing sira. Wala tu'alim. Lan ora usah mulang sapa sira ning ingsun. Gusti Allah ora usah mbok urui. Bima kelawan apa yuslihu kang ngepenakno apa maka ing sira. Wis ora usah mbok urui. Nah, Allah gawe udan, gawe ketiga iku wis diitung mek Gusti Allah. Senengane kowe kan nyalahno, ya. Udan terus ora kober mepek gabah. Ngene. Gawe ketiga mbok salahne panas terus ora kober melep sawah. Lah wong Gusti Allah gawe panas ki ana hikmahe, gawe udan ana hikmahe. Sakjane ngoten. Sing perlu mbok goleki kuwi apa sing diperintah Gusti Allah. Niku sakjane sing diperintah apa lakonono. Lan perintahe Allah kuwi ora enek sing abot. Ya tenan. Jajal. Rukun Islam 5 iki sing abot endi? Wong syahadat iki mek ndemel ning lambe sak umur pisan lho. Syahadat iki wajibe sak umur pisan lho. Nggih. Akhir kowe sak umur wis tau maca syahadat jenenge dadi wong Islam. Nggih, ora kaya KTP leren gonta-ganti ngono. Jadi KTP Islam kuwi lek mungguhi Gusti Allah sak umur pisan. Nggih. Dene bolak-balik mbok waca iku kan ben tambah kandel ngono ae. Nggih. Lah, salat kuwi apa? Sedina mek ping 5, jumlahe mek 17 rakaat. Mongko uripmu 24 jam. Uripmu 24 jam. Salat ki ora enek setengah jam lek mbok kelompokne. Enek setengah jam, gak enek. Iya. Lah wong 24 jam kalong setengah jam kok sambat. Iya. Wis penak banget to. Nyambut gawe setengah jam wis diitung 24 jam. Lha penak banget to. Tapi lek toko iso kowe meni ngono. Buka toko setengah jam terus diitung 24 jam ngono enek sing gelem. Lah nek kowe nukang kudune 7 jam. Terus oleh menukang mek setengah jam ngono kira-kira gelem ngopahi apa ora wonge. Nek Gusti Allah gelem pancen enteng salat kuwi. Poso ya ngono. Poso iki 24 apa 12 wulan, wajibane poso mek sak wulan. Ngono ae mek ngalih mangan tok. Sing biasane awan mangan iki ora mangan ganti bengi apa enggak ping 3 sedina banget. Ya ora. Ngono. Pas beduk mangan bakso 2 mangkok, terus salat maghrib bar maghrib ngongkok 2 piring. Oh bengi jam 10 enek bakso lewat tuku bakso neh terus sahur. Jadi sedina iso ping 5 lek poso malah. Nggih. Lha kita mek ngalih jadwal tok ajane. Lah zakat kuwi ya sing sugih, sing ora sugih ra wajib zakat. Ngono ae mek setahun pisan pendak panen. Lan mek sak paling akeh zakat iku zakate wong tani. 10%. Nggih. 10%. Iku wae sing tada udan. Nek sing nganggo diesel mek 5%, separone. Jadi lek sawah
Kok diesel niku zakate mek separo, mek 5%. Dagang niku mek 2,5%. Ya. Haji yo ngono, haji yo saumur pisan, ngene sing ngoleh, sing iso. Sing ora iso ya ora wajib lho. Endi sing abot ndi jajal? Ora nek sing abot sakjane. Cuma ya iku mang mergo picek ra iso ndelok, akhirnya salah leh tuku. Barang apa puwenting regane murah ora diurusi, barang remeh regane larang dibelani. Mulane aja dadi wong picek. Nggih. Jadi maksudnya picek atine, picek pikirane niku wau. Mungkin niku mawon ngaose mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo diakhiri ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamizana wa man hadara fi majlisina hadza min ahli ilmi wa ahli khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zairi wa walidain. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minasy syakirin wa minas sabirin wa minadz dzakirin wa minal musinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.